sampai belum tunggu. Nah, tunggu pinter nih ceritanya. Artinya di sini ta'adda bihi tahiyah wa hasulal fadlu. Termasuk malih sampeyan mlebu masjid posisine sholat jamaah sudah berlangsung, langsung sampeyan gabung kan? Jadi otomatis sampeyan untuk ganjaran sholat tahiyatul masjid. Ya untuk ganjaran jamaah, ya untuk ganjaran tahiyatul masjid. Ini menurut pendapatnya Imam Al-Ghazali dan menurut pendapatnya beberapa ulama. Tapi ono sing ngarani mboten saged untuk ganjarane salat tahiyatul masjid. Karena salat tahiyatul masjid niku nek kepengin untuk ganjaran ya kudu diniati. Karena innamal a'malu binniyat. Iku pendapatnya ulama sing liya. Tapi ono pendapat liya sing ngarani meskipun mboten diniati tetap iso untuk ganjarane salat tahiyatul masjid, termasuk pendapat Imam Al-Ghazali. Lah wis alasane nopo? Ora usah diniati otomatis untuk tahiyatul masjid. Idil maksudu alla yakhluwa ibtida'u dukhulihi 'anil ibadatil khassati bil masjidi qiyaman bihaqqil masjid. Karena tujuane tahiyatul masjid iku awake dhewe mlebu ning masjid iku penghormatan sing pertama kali yang harus kita lakukan ketika kita masuk masjid adalah melakukan sholat. Lakukan sholat. Makanya tidak harus sholat diniati tahiyatul masjid. Misalnya sampean mlebu langsung qobliyah atau langsung sholat berjamaah, itu termasuk sudah melakukan melakukan suatu penghormatan terhadap masjid. Yaitu nopo lakoni sholat. Kali ini jadi penghormatan ning masjid iku kanggo wong sing mlebu masjid nopo lakoni sholat. Lakoni sholat. Kecuali nek sampeyan mlebu ning Masjidil Haram. Ngono kan? Nek ning Masjidil Haram niku penghormatan kanggo Masjidil Haram niku mboten sholat pertama kali. Nopo? Tawaf. Ini khusus Masjidil Haram. Sampai mlebu ning Masjidil Haram iku ora dianjurno sholat tahiyatul masjid dhisik, tapi dianjurno tawaf dhisik. Setelah selesai tawaf baru melakukan tahiyatul masjid atau langsung melakukan sholat sunnah tawaf. Nah, misalnya sampai melakukan sholat sunnah tawaf berarti melakukan sholat tahiyatul masjid. Karena menurut pendapat sebagian ulama tahiyatul masjid tidak harus diniati. Tapi ono sing ngarani kudu diniati. Nek ora diniati ya ora untuk ganjaran tapi wis ora dianjurno nglakoni neh. Paham ya nggih? Nah niku. Walihada yukrahu an yadkhula al-masjid ala ghairi wudu'in. Oleh karenanya dimakruhkan bagi orang yang memasuki masjid dalam kondisi tidak berwudu. Jadi kalau di masjid dalam kondisi tidak berwudu niku hukumnya makruh. Kok iso makruh? Soalnya ora iso nglakoni tahiyatul masjid. Karena tahiyatul masjid itu kan sholat, kudune suci dari hadas, suci dari najis. Kondisinya harus suci dari hadas dan najis. Dan sampai mlebu masjid kondisinya ora wudu, kan gak iso nglakoni tahiyatul masjid. Mulane mlebu ning masjid kondisi boten gadah wudu hukume makruh. Fa in dakhala li uburin au julusin, ketika seseorang itu masuk ke dalam masjid karena hanya sekedar lewat saja melewati tok utawa langsung tekan masjid lungguh, mungkin karena kondisinya boten gadah wudu atau mungkin malas ngono kan. Lebu masjid malas sholat tahiyatul masjid langsung nunggu. Fal yaqul, iki ana gantine kan. Nah misalnya sampeyan lebu ning masjid ora sholat tahiyatul masjid dianjuri maca iki. Fal yaqul subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar yaquluha arba'a marratin. Jadi nek sampeyan lebu ning masjid orang nglakoni sholat tahiyatul masjid mungkin goro-goro males atau mungkin goro-goro kondisi ora wudu masih berhadas, dianjuri kon maca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar yaquluha arba'a marratin, dibaca sebanyak 4 kali.
Ada yang mengatakan cukup 1 kali. Ada yang mengatakan cukup 1 kali. Ada juga ulama yang menambahi wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Tapi Al-Ghazali di kitab Ihya cukup sampai wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ya ana sing nambahi wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Sampeyan terserah monggo milih sing diwaca ping pisan kena, diwaca ping 4 kena. Iku nek ora iso tahiyatul masjid. Fayuqalu dikatakan innaha adlu rak'atain. Jadi bacaan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar itu pahalanya menyamai sholat 2 rakaat. Jadi keutamaan baca tasbih atau al-baqiyatus sholihat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ini pahalanya bandingi padha karo salat 2 rakaat. Nek ganjarane padha kan, tapi asar atau lah gede niku beda. Nggih. Padha karo ngeten Kanjeng Nabi nanti dawuhno nek surat Al-Ikhlas itu bandingi sepertiga Al-Qur'an. Nggih. Maca ping 3 padha karo khataman Qur'an. Apa padha wong sing maca 10 ping 3 karo wong sing maca 30 juz utuh? Nek ganjarane mungkin padha, tapi asar, labet, dampak positif di dalam hati dan perilaku orang yang bacanya itu beda. Nggih. Tetap beda. Nek cara ganjaran mungkin iso padha. Iso padha nggih. Tapi nek dampake boten saged padha. Waktu ini sholat tahiyatul masjid oleh diganti bahwa bacaan al-baqiyatus sholihat. Mungkin ganjarannya iso padha, tapi dampak niku mboten saged padha. Wa madhabu Syafi'i rahimahullah, menurut madhab Imam Syafi'i rahimahullah, annahu la tukrahu tahiyatu fi awqatil karahiyah. Sholat tahiyatul masjid itu tidak dimakruhkan dilakukan ketika di waktu-waktu yang makruh. Makruh di sini disebut dengan makruh tahrim. Makruh tahrim. Makruh tahrim itu waktu sing ora kena dinggo nglakoni sholat sunnah. Sholat sunnah sing napa niku sing ora ana sebab. Yaitu kaya dene sholat mutlaqah, sholat sunnah mutlaqah. Utawa ana sebab, tapi sebabnya niku sebab sing mutaakhir, sebabnya sebab sing keri. Niku nggih boten kenging dilakoni ning waktu-waktu sing dilarang, nglakoni sholat sunnah. Contohnya apa sholat sunnah sing ana sebabnya sing mutaakhir sing kari sebabnya kari iku sholat istikharah, sholat taubat, sholat istikharah, sholat sunnah taubat niku ana sebab sholat sing musababin tapi mutaakhirin di sebab tapi sebabnya mutaakhir sebabnya kari. Sholat iku ora kena dilakoni ning waktu-waktu sing dilarang. Termasuknya sing ora kena dilakoni ning waktu-waktu sing dilarang yaiku sholat sunnah mutlaqah. Sholat sunnah mutlaqah boten kene. Lah wis nek sholat tahiyatul masjid kena apa ora? Annahu la tukrahu tahiyatu fi awqatil karahiyah. Menurut pendapat Imam Asy-Syafi'i, mazhab kita, sholat tahiyatul masjid itu tidak dimakruhkan dilakukan di waktu-waktu yang dilarang. Artinya boleh. Boleh kan? Lah wis waktu sing dilarang niku napa? Sampeyan catet siji wahiya ba'dal asri. Pertama, setelah melakukan sholat asar secara ada. Meskipun sholat asar tersebut jamak takdim. Nggih. Bar nglakoni sholat asar sing ada boten kodok. Nek kodok boten napa-napa. Badang nglakoni sholat asar sing ada, meskipun sholat asar tersebut dilakukan di waktu zuhur, yaitu ketika sholat jamak takdim. Dan nglakoni sholat asar sing ada, ora kena nglakoni sholat sunnah sing mutlaqah, ora kena nglakoni sunnah sing duwe sebab sing mutaakhir. Kaidine sholat istikharah
utawa salat taubat. Lah salat tahiyatul masjid kena. Mulane sampeyan mlebu ning masjid badha salat asar. Dianjurno salat tahiyatul masjid. Boten napa-napa, boten makruh, boten haram. Itu nek salat sunah mutlaqah. Salat sunah mutlaqah bar salat asar sing ada kangge, sing ada boten kangge haram. Meskipun salat asar iku mau dijamak takdim. Kowe salat zuhur karo asar ning wektu zuhur, berarti jamake jamak takdim. Bar nglakoni asar sing jamak takdim ora kena nglakoni salat sunah sing mutlaqah. Ora kena nglakoni salat sunah sing duweni sebab sing mutakhir. Nah tahiyatul masjid kena. Siji, waktu sing dilarang salat iku mau nomor siji setelah melakukan salat asar yang ada, meskipun salat asar tersebut dilakukan di waktu zuhur, yaitu ketika dijamak takdim. Dua, wa ba'da subhi, setelah melakukan salat subuh secara ada. Dan salat subuh ada. Nah, salat subuh kodok boten napa-napa. Sampeyan salat subuh jam 8 esuk. Ya, salat subuh jam 8 esuk baru nglakoni salat duha misalnya. Ya kene, karena iku baru salat subuh napa? Kodok. Nah, nggih. Sing ra kena nglakoni salat sunah sing duwe sebab mutaakhir atau salat sunah mutlaqah bar salat subuh sing ada. Mulane bar salat subuh iku ora ana salat sunah. Ka ana ba'diyah subuh, kalau ba'diyah asar. Kemudian yang ketiga, waqtu zawal. Waktu zawal yang dimaksud adalah waktu istiwa. Ketiga adalah ketika matahari itu ning tengah-tengah pas. Itu disebut waktu istiwa. Waktu istiwa. Pas nganceri napa niku teng tengah-tengah pas. Lah sing nomor 3 niki mboten kenging kita nglakoni salat pas ngepasi istiwa, salat sunah. Kecuali ning dina Jumat. Kecuali di hari Jumat. Nah, hari Jumat kenging kan. Pas dina Jumat sampean ngenteni waktu zuhur pengen salat sunah mutlaqah. Nggih, pas ngepasi istiwa iku kena, mboten haram. Nomor 3. Nomor papat wa waqtat tulu'i, ketika matahari terbit, ngepasi matahari terbit. Niku nggih hukume mboten kenging. Barengi pas terbitnya matahari. Kemudian yang terakhir wal ghurubi, dan ketika matahari nopo terbenam, ngepasi pas matahari terbenam. 5 waktu niku mboten kenging didamel nglakoni salat sunnah mutlaqah, boten kenging didamel nglakoni salat sunah sing duweni sebab sing mutaakhir. Boten kenging. Syukril wudu boleh enggak? Syukril wudu. Syukril wudu termasuk oleh. Karena syukril wudu niku termasuk bagian salat sunnah sing duweni sebab sing mutaqaddim. Sing dhisik boten kene. Lah, nek tahiyatul masjid bebas-bebas mawon kan. Dolakoni bar salat ngasar yo kena, dolakoni bar salat subuh yo kena, dolakoni pas waktu istiwa yo kena, dolakoni pas barengi metune srenge yo kena, dolakoni pas barengi terbenamnya matahari kok yo kena. Boten larangan, boten makruh. Ini menurut mazhab kita Syafi'i. 5 ruya annahu sallallahu alaihi wasallam, karena ada riwayat bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sholat melakukan sholat rakaataini 2 rakaat ba'dal asri, setelah sholat asar. Dipernah kanjeng Nabi niku sholat sunnah 2 rakaat ba'da sholat asar. Faqilalahu, kemudian Rasulullah ditanya, "Amana haitana an hada?" Bukankah engkau telah melarang kami ya Rasulullah melakukan sholat seperti ini? Lujeng Nabi, jenengan kan nate nglarang nek badhe salat asar iku mboten kenging nglampahi salat sunah, kok jenengan nglampahi? Ya gitu.
bar salat asar Kanjeng Nabi nglakoni salat 2 rakaat. Kanjeng Nabi sing kritis takok Kanjeng Nabi, bukankah engkau telah melarang kami ya Rasul bahwasanya kita tidak boleh melakukan sholat sunnah setelah melakukan sholat asar. Faqala, kemudian Rasulullah menjawab, huma rak'atani kuntu usallihima ba'da zuhri fasyaghalani anhumal waktu. Oh, sholat 2 rakaat ini sholat ba'diyah zuhur. Aku durung sempat nglakoni ba'diyah zuhur sebab ana tamu, ada delegasi dari utusan daerah D apa? Ada wafdu niku delegasi utusan dari luar daerah lagi suan Kanjeng Nabi, sampai Kanjeng Nabi ora sempat nglakoni salat ba'diyah zuhur, akhirnya diqodoi ba'da salat asar. Oke. Jadi Kanjeng Nabi nglakoni ba'diyah zuhur bar salat asar. Rumasane sahabat iku Kanjeng Nabi nglakoni salat sunah liyane. Ini jelas aku mau ikut disowani karo ada beberapa orang sowan ba'da salat zuhur sehingga aku tidak sempat nglakoni salat ba'diyah zuhur. Nah, iki kan iki tutono napa kan? Berarti nek ana tamu pas awake dhewe nembe wiridan, nembe salat, iku nek iso disuwek-suwekno. Cepet dang temoni. Mergo para awake dhewe dadi kiai, ya. Bare iku lagi temoni karo tamu, megah nemoni, ganggu wiridan wae. Mboten Kanjeng Nabi mboten, Pak. Kanjeng Nabi ba'da salat zuhur ana tamu sing nunggu, langsung napa? Nemoni tamu dhisik. Durung sempat nglakoni salat ba'diyah zuhur sampai tekan asar, kemudian Kanjeng Nabi jamaah salat asar, bar salat asar Kanjeng Nabi ngondoi salat ba'diyah zuhur. Fa'afad hadzal hadis faidataini. Hadis ini bisa kita tarik kesimpulan nuduhno siji ihdahuma annal karahata maksuratun ala sholatin la sababalaha. Jadi kemakruhan nglakoni salat ning waktu-waktu sing dilarang mau iku khusus kanggone salat sing ora ana sababe. Apalane kan kemakruhan, makruh ning mriki makruh tahrim, larangan lah nggih. Kemakruhan nglakoni salat ning waktu-waktu sing dilarang, waktu 5 mau khusus kanggo salat sing ora ana sababe. Iku napa? Salat sunnah mutlaqah. Salat sunnah mutlaqah. Nek salat sunnah sing ana sababe, ya sebabe napa nek sing mriki sing dimaksud nggih sebab sing mutaqaddim. Salat sunnah sing sebabe ning ngarep. Nek sebabe sing mutaakhir ya mboten kene. Lah wis ngondoi salat kok ba'diyah niku termasuk napa? Wa min ad'afil asbabi qada'un nawafil. Termasuk sebab sing paling lemah yaiku ngondoi salat nawafil. Mulane ngondoi salat nawafil ning wektu sing dilarang niku kena. Contohnya Kanjeng Nabi lakoni salat qadha ba'diyah zuhur dilakoni ba'da salat asar. Karena ngondoi salat sunnah niku termasuk ana sabab, tapi sababe niku termasuk sebab sing paling lemah. Meskipun sebab sing paling lemah tetap oleh dilakoni ning waktu-waktu sing dilarang. Idir tarafal ulama'u fi anna nawafila hal tuqdha. Karena ulama-ulama itu berbeda pendapat mengenai tentang sholat nawafil itu ketika ditinggalkan bolehkah diqadai ataupun tidak. Artinya apa? Ngondoi sholat nawafil itu nek cara ulama ana sing dianjurno, ana sing ora usah dianjurno. Tapi kenyataannya Kanjeng Nabi nindakake. Berarti nek delok riwayat iki kula pribadi condong nek sholat sunnah niku apike nek ditinggalno ya diqadai. Termasuk pendapat Imam Al-Ghazali nggih condong teng mriku. Kapan awake dhewe ninggalno salat nawafil niku dianjurno dikon ngodoi. Wa idza fa'ala misla ma fatahu hal yakunu qada'an. Ketika seseorang melakukan salat yang ditinggalkan tadi, apakah dia termasuk mengqadha? Fa idzan tafatil karahiyatu bi'afil asbab fabil hariyi antan tafiya bidukhulil masjid wa huwa sababun qawiy. Walidzalika la tukrahu sholatul janazati idza hadarat. Oleh karena itu tidak dimakruhkan melakukan sholat jenazah ketika sudah sampai.
Jadi orang apa kan nglakoni salat jenazah karo salat asar, nglakoni salat jenazah ngepasi wetune srengenge, ngepasi napa guru bisyamsi, ngepasi terbenamnya matahari, boten napa-napa. Wala sholatul khusufi, termasuk ora apa-apa nglakoni salat gerhana rembulan. Wal istisqa'i, salat istisqa fi hadil awqati, ngepasi waktu-waktu sing dilarang ono 5. Li'anna laha asbaban, karena sholat-sholat itu mempunyai sabab. Karena sababnya itu sabab sing napa mutaqaddim. Sabab mutaqaddim. Nah, sababnya itu mutaakhir boten kene. Itu apa niku cara Al-Ghazali memahami hadis mau. Tadi pertama hadis niku duduhno bilih napa niku salat nawafil iku oleh dilakoni. Salat nawafil sing ditinggalno iku oleh dikondoki ning waktu-waktu sing dilarang. Kan ngono nggih. Kemudian yang kedua atau yang pertama tadi napa niku kemakruhan nglakoni salat ning waktu-waktu sing dilarang niku khusus salat sing ora ana sebabe, yaiku salat mutlaqah, salat sunnah mutlaqah. Utawa salat sing ana sebabe ning sebabe niku sing mutaakhir. Sebabe sing keri. Sebab sing kari boten sebab sing mutaqaddim. Kemudian yang kedua, hadis ini saged dipahami al-faidatu saniyatu qada'un nawafil. Dianjurane oleh nglakoni ngondoki salat nawafil sing ditinggalno. Jadi oleh ngondoki salat nawafil sing ditinggalno iku kena. Idza qada, karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dzalika, karena Rasulullah telah mengqadha salat nawafil yang ditinggalkan. Yaiku napa? Ba'diyah salat zuhur. Boten nglampahi salat ba'diyah zuhur sebab ana tamu, akhirnya diqadha ba'da salat asar. Walana fihi uswatun hasanah. Dan bagi kami, bagi kita, ya sepatutnya kita meniru menjadikan Rasulullah sebagai uswatun hasanah, suri tauladan yang baik. Dia niru kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ora salat ba'diyah zuhur diqadha. Dan awake dhewe kan malah ora salat kan. Malah biasanya ora usah salat ba'diyah. Kanjeng Nabi ngoten, salat sunah diperhatekno napa malih salat fardhu. Wa qalat Aisyah radhiyallahu anha, Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam idza ghalabahu naumun aw maradun falam yakum tilkal lailata shalla minan nahari isnatai asyrata rakaatan. Niki Sayyidah Aisyah ngendika kok ngeten, Kanjeng Nabi niku nek kapan keturun ning wayah dalu sehingga beliau tidak melakukan tahajudan, atau mungkin kondisi Kanjeng Nabi nembe gerah, nembe sakit sehingga beliau tidak melakukan sholat tahajud. Akhir Kanjeng Nabi pun shalla minan nahari isnatai asyrata rakaatan. Di waktu siangnya Kanjeng Nabi melakukan sholat 12 rakaat minangka ngondoki sholat tahajud. Jadi hadis niki duduhno Kanjeng Nabi niku ya tau ra tahajudan. Pas lapo pas keturun utawa pas nembe sakit. Karena Kanjeng Nabi ku nggih ana sifat basyariah. Di samping ngono nggih contoh gawe napa ben iso ditiru umate nek kapan wong sing biasakno nglakoni salat tahajud kok ternyata bengine iku mau keblablasan turune sampai tekan subuh, dianjurno dikon ngondoki ning wektu rinane. Nggih. Kulo nomor 1, nomor 2 Kanjeng Nabi ngondoki 12 rakaat. Berarti niki nuduhno Kanjeng Nabi niku nek tahajudan niku 12 rakaat. Ditambah witir telu pinten berarti? 13, 15. Atau ditambah witir 1 berarti pinten? 13. Nah, mulane riwayat-riwayat menyebutkan Kanjeng Nabi niku selama hidupnya di beliau tidak pernah meninggalkan sholat malam. Ini misalnya ninggal di kondo ini waktu rino. Dari niki riwayat sangka Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha yang ditulis oleh Imam Muslim dalam kitab sahihnya. Hadisnya sahih ini.
Kanjeng Nabi niku mboten nate ninggalno tahajudan, nek kapan ninggalno dikondo ini kerinane. Lah pirang rakaat Kanjeng Nabi salat tahajude? Riwayat pertama Kanjeng Nabi salate ana sing nyebutno 11 rakaat. Ana sing nyebutno 12 rakaat, ana sing nyebutno 13 rakaat. Nggih, niku plus salat witir. Plus salat witir mesti ganjil. Lah dari Imam Ghazali ngutip dawuh Sayyidah Aisyah sing dawuhna Kanjeng Nabi niku salat tahajud 12 rakaat. 12 rakaat. Mestine niki boten termasuk witir. Boten termasuk witir. Jadi intinya nopo nek awake dhewe niku mun biasakno nglakoni ibadah sing wis istiqomah kok kapan napa niku keteteran atau mungkin lali atau mungkin lagi rasa-rasa sehingga kita ninggalno aktivitas ibadah sunnah niku dianjurno diqodoi. Waqad qala ulama'u, para ulama berkata, man kana fi sholatin fafatahu jawabul muadzini fa idza sallama qada wa ajaba wa in kana al muadzinu qad sakata. Ketika seseorang itu kondisi nembe salat, bariku ana azan. Kondisi salat kan baru saged jawabi azan. Carane pripun faida sallama qadha wa ajaba. Nek salam jawabi meskipun adzan wis bar. Nggih. Qadha wa ajaba wa in kana al-muadzinu qad sakata. Meskipun muadzin iku pun menang. Dadi pas waya salat ana adzan. Ora jawabi adzan wis tekan hayya al falah. Kemudian Allahu akbar la ilaha illallah selesai. Nah kita lebih bersolat dijawab dhewe Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu an la ilaha illallah terus sampai tekan la ilaha illallah. Carane ngoten. Iki minangka napa ngondo ijawabi. Ya nggih, aja dibiasakno ora jawabi. Jawabi muadzin niku hukumnya sunnah. Nek kita ketinggalan kita dianjuri untuk mengqadha. Ini digambarno Al-Ghazali pas ketika kondisi nembe salat. Dan awake dhewe kadang niku malah jarang ora jawab ya kan. Tinggal jawab. Padahal dijelasno ning kitab Irsyadul Ibad boten salah, wong sing biasane ora gelem jawab adzan niku khifa alaihi suul khatimah. Dikhawatirkan mati dalam kondisi suul khatimah. Wal iyadu billah. Niku penyebab suul khatimah diantarane ora gelem jawab napa adzan. Ana adzan buang dari ngono tinggal jawab. Nggih. Ya bitone nek luwih ora krungu. Krungu tapi tinggal jawab. Krungu ora gelem jawab niku khifa alaihi suul khatimah. Dikhawatirkan mati dalam keadaan suul khatimah. Mulane Imam Al-Ghazali teng mriki nekanno nek misale kondisi kita dipun salat kayak iso jawab adzan nek bar salam kon jawab dhewe. Wa in kana al-muadzin qad sakata. Meskipun muadzin sudah diam, wis menang wis bar. Wala ma'na al-an liqauli man yaqulu inna dzalika mislul awwal wa laysa biqada'in. Idlau kana kadzalik lama shallaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi waqtil karaha. Ini tadi jadi anjuran mengqadha salat nawafil yang kita tinggalkan seperti yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ajal yo kaya ngono bener. Ajal ai na'am. Man kana lahu wirdun, barang siapa yang mempunyai wiridan. Wirid itu ibadah yang diulang-ulang. Aktivitas ibadah yang diulang-ulang itu namanya wiridan. Jadi wirid niku ora kudu zikir bilisan. Salat sunnah yang diulang-ulang terus itu jadi wiridan. Bacaan Quran yang diulang-ulang terus itu juga jadi wiridan. Jadi orang yang mempunyai wirid, mau iku zikir bilisan atau mungkin salat sunnah, fa'aqahu an dzalika udhrun, kemudian ada udzur sehingga dia tidak melakukan wiridnya. Mau misalnya sampai di wirid ketinggalan bawa keturun, bawa ada udzur, bawa ana tamu, bawa mungkin yang nembe perjalanan kan betul saged nglakoni wirid secara napa niku sempurna kaya dene sing wis kelakon-lakon kan ada udzur. Fayam bagi Allah yurakhisa li nafsihi fi tarkihi, maka seyogyanya jangan memberi dispensasi kepada nafsunya
di dalam meninggalkan wirid tadi. Artinya napa? Nafsu kita niku aja diumbar biasakno orang ngondoi. Ngene. Ala sunnah apa-apa ra diqondoi. Aja ngono. Iki anjurane saka Imam Al-Ghazali sing dipahami saka hadis mau. Bal yatadarakuhu fi waqtin akhar. Nggih, balik dianjurno napa dikon nyusuli, dikon ngondoi ning wektu liya. Mau dicontohno Kanjeng Nabi nate mboten nglampahi salat tahajud karena kondisi wonten undur, karena kondisi sakit, akhirnya diqondoi ning rinane salat sebanyak 12 rakaat. Hatta la tamila nafsuhu ila ta'ati warrafahiyati, sehingga nafsunya itu tidak napa condong kepada napa ta'ah niku roha, kondisi enak-enakan, warrifahiyah seneng-senengan, sehingga nafsu niku ora napa niku tidak begitu condong seneng karo sing anggur-angguran. Karena nek wiridan niku kapan awake dhewe boten biasa ngondo iku biasane kelino. Nggih, kelino kan. Misalnya sampean di wiridan setiap hari baca sholawat ping 100. Nggih mau gak maca, ana apa-apa. Padha kodhoki, ku kelino. Ngono terus ra iso istiqomah. Tapi nek kebiasaan lho kodhoki, akhire kok nafsu kalah-kalah dhewe. Karena itu puasaan nafsu. Saya nafsu anu bisikan adalah iku ora wajib ora apa-apa. Sesuk ana ijo waktu mau. Tapi nek cara Al-Ghazali boten niku ajakan nafsu lah kita aja sampai nguwai ampun karo nafsu. Aja sampai nguwai kesempatan nggih, fayam bagi Allah yurakhisa li nafsihi fi tarki. Jadi jangan kasih kesempatan. Aja diwei kesempatan nafsu iku nglakoni enak-enakan, seneng-senengan. Wa tadaruku hasanun ala sabili mujahadatin nafsi. Jadi ngondoi wirid sing ditinggalno iku hasan, baik ala sabili mujahadatin nafsi, berdasarkan termasuk jalannya mujahadah dan nafsi ini. Merangi hawa nafsu itu bagian dari merangi hawa nafsu. Artinya nopo nek awake kepengin dadi wong sing ora ditulangan karo hawa nafsu, iku diantarane nek awake dhewe wirid sing wis memang kepengin diistiqomahi kok misalnya bolong-bolong kudu diqondoi. Nah diqondoi akhirnya kok gampang dijak digitulan karo nafsu. Karena ngondoi wirid niku bagian dari mujahadatin nafsi. Nggih. Wa tadarakuhu hasanun ala sabili mujahadatin nafsi. Iki luar biasa Al-Ghazali dawuh nggih. Mulane awake dhewe wiridan niku aja sampai pisan-pisan gampang ninggalno misale ana utuh. Jadi qondoi lah. Wali annahu sallallahu alaihi wasallam qala, alasan yang kedua karena ada dawuhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kanjeng Nabi dawuh ahabbul a'mali ilallah taala adwamuha wa in qalla. Amal ibadah yang paling dicintai Allah adalah amal ibadah yang paling dawam, paling istiqomah, paling langgeng meskipun amal itu hanya sedikit. Ngamal ibadah sing sithik ning istiqomah, sing dawam, sing terus menerus luwih dicintai Gusti Allah tinimbang amal ibadah sing berat ning boten istiqomah. Fayaksidu bihi alla yaqtura fi dawami amalihi. Makanya tujuan ngodok wirid sing ditinggal niku nggih tujuane ben supaya amal iku senantiasa dawam. Nggih. Carane pipun ana udzur aja sampai ditinggal blas di napa diqondoi. Supaya amal kita menjadi dawam. Nek dawam termasuk amal yang paling dicintai paling dicintai Gusti Allah. Ahabbul a'mali ilallah taala adwamuha wa in qalla. Mulane Kang niki dawuh niki iso kanggo nasihat ning awake dhewe. Nek awake dhewe iku kepengin duweni aktivitas ibadah, baik iku ibadah sing sifatnya mahdhah atau ghairu mahdhah. Iku aja sepenting akeh, tapi diukur awake kira-kira iku aku nglakoni iki iso istiqomah to ora. Nah iki aja kok sepenting wiridan wae diapal dinapa dilakoni. Bare iku seminggu tok. Seterusnya ra kuat. Oleh Kanjeng Nabi niku nek marahi coba sampean delok hadis-hadis yang jelaskan tentang keutamaan wirid ba'da salat. Kanjeng Nabi niku marahi ini ora akeh-akeh, sithik-sithik.
Apa dikon maca istighfar wa telu ba'da sholat. Allahumma antas salam seterusnya. Allahumma la mani alima seterusnya. Subhanallah ping 33. Alhamdulillah ping 33. Allahu akbar ping 33 ditutup la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Seterusnya. Sithik iku lho cok paling 10 menit. Gitu ada. Orang doa Kanjeng Nabi nganjuri bar salat maca 10 juz. Niku hikmahe napa? Ben supaya dawam. Nomor 1, nomor 2 ben supayane kabeh wong iso nglakoni. Mbok iku wong sing sibuke kaya apa ya iso nglakoni, wong sing nganggure kaya apa ya iso nglakoni. Makanya apa? Jadi niku hikmahe diantarane kenapa Kanjeng Nabi marahi pilih-pilih ba'da salat ora pate berah. Ya karena apa? Ben supayane iso dilakoni secara istiqomah, secara dawam. Nomor 2 ben supayane kabeh umate ku iso nglakoni. Wong sing sibuk, sing dadi pejabat iso nglakoni, dadi guru iso nglakoni, dadi kiai iso nglakoni, pekerja iso nglakoni, karyawan iso nglakoni kabeh. Karena macane sithik-sithik tok. Paling 10 menit wis bar. Nah niku mulane teng mriki didhawuhna Kanjeng Nabi ahabul a'mali ila Allah taala adwamuha wa in qalla. Lah dawuh niki sampeyan garis bawahi kanggo nuturi awake dhewe, nggih. Jadi amal ibadah sing paling dicintai Kanjeng Gusti Allah niku amal ibadah sing paling dawam, sing paling istiqomah meskipun sedikit. Nah, mulane awake dhewe ngaji Ihya niki setiap malam Kamis. Nggih. Kula kepengin nggih dawam. Mulane kula kepengin pekrei. Karena aku pengen ku mlebu dawuh Kanjeng Nabi niki. Soalnya aku ngrasa, aku pribadi kan. Aku ngrasa iku urung duweni amal sing istiqomah sing dawam. Boten betul kadang. Terus Quran ya isih bolong-bolong. Kadang boten dawam. Salat sunah ya padha wae. Makane sing tak gendoli niku majelis taklim. Di antarane iki majelis iki. Ngaji ya tak gendoli supayane istiqomah dawam, ora libat-libur. Tujuanku apa? Ben kula budhawe Kanjeng Nabi ahabul a'mali ilallah ta'ala adwamuha wa in qalla. Lane sampeyan nek iso ya ngono, ngajine ya aja bolong. Ben termasuk dadi amal sing paling dicintai Gusti Allah. Warawat Aisyah radhiyallahu anha anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala. Riwayat dari Sayyidah Aisyah yang diriwayatkan dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi dawuh, man abidallaha azza wa jalla bi ibadatin summa tarakaha malalatan. Barang siapa yang beribadah kepada Allah azza wa jalla kemudian ditinggalkannya karena malalah, rasa-rasa, keset, males. Ini ibadah ring Gusti Allah bariku ditinggalno sebab rasa-rasa, keset, males, apa ancamane? Maqatahullahu azza wa jalla, maka ia akan dimurkai oleh Allah azza wa jalla. Naudzubillah min dzalik. Jadi hari ini pas tahu nglakoni ibadah, bariku ditinggalno blas atau dilakoni sebab napa ninggalno sebab males, rasa-rasa. Itu dimurkai Gusti Allah. Tembung makota niki kan sampean pengen ngerti rahasia bahasane Kanjeng Nabi. Makota iku beda karo ghadiba. Nek cara diterjemahno padha. Ghadiba iku artinya nggih murka. Makota nggih murka. Tapi makota niku asyadul ghadab. Murka yang paling banget niku makota. Nek ghadab niku sekedar murka. Nek makota banget ghadabe. Banget murkane. Makane dawuh Kanjeng Nabi niki medeni kan. Wong sing ibadah bariku ditinggalno ibadah iku mau. Baik iku ibadah wajib utawa sunah. Ninggalno sebab malalatan, sebab keset rasa-rasa, males. Maqatahullahu azza wa jalla. Wong mau bakal banget dimurkai kali Gusti Allah. Mulane falyahdar wadiyo ayyadkhula tahta hadzal wa'id, jangan sampai masuk ke dalam di bawah ancaman hadis ini. Jadi kita jangan sampai ini muka-muka buatan termasuk lebu dari Kanjeng Nabi ini, buatan termasuk. Wa tahqiqu hadzal khabar annahu maqadahu Allah taala bitarbiha malalatan. Tahqiq utawa penjelasan secara mendetail hadis ini bahwasanya
annahu maqatahu Allah taala bitarkiha malalatan. Orang yang dimurkai Allah dalam hadis ini orang yang meninggalkan ibadah sebab malalah, sebab kaslanan, keset, rasa-rasa. Walau lal maqtu wal ib'ad lama salatat alaihil malala. Andai saja tidak ada murkanya Allah, tidak ada ib'ad, dijauhkan dari rahmatnya Allah, maka seseorang itu tidak dikasih al malala. Artinya boten duweni sifat keset. Mulane dikon merangi terus dulu kan. Manusa iku duwe rasa perasaan keset, rasa-rasane kon merangi terus supaya ora klebu ancaman dawuh Kanjeng Nabi niki. Maksude ngoten. Ya mulane baleni nek kita niki kepengin duwe amalan sing istiqomah, ukur si awake. Aja sepenting akeh. Ya misale badhe salat wiridan kira-kira aku iso istiqomah aku maca apa iki. Sithik sik seperti iso istiqomah. Maca Quran yo ngono. Maca Quran bendina kira-kira kuat piro istiqomahku. Oh ternyata aku mampu juz sik. Aja langsung kira-kira wah aku pengen ngono iki. Terus Quran langsung sedina 10 juz. Bare lagi mlaku sesasi leren setengah tahun. Yo aja ngono nggih. Malah kok iso klebu dawuh Kanjeng Nabi niki. Man abidallah azza wa jalla bi ibadatin summa tarakaha malalatan maqatahu Allah azza wa jalla. Bon, al-khamisatu. Salat nafil yang nomor 5, rakaatani ba'dal wudu. 2 rakaat setelah wudu. Terkadang wong nyebutin iki salat li syukril wudu. Mustahab batani hukumnya sunnah mustahab. Li'annal wudu'a alasannya napa? Li'annal wudu'a qurbatun. Karena wudu itu termasuk qurba, bagian dari ibadah yang bisa mendekatkan diri kepada Allah. Wa maqsudaha as-shalah, tujuan dari wudu adalah salat. Wal ahdatsu aridatun, sesuatu yang bisa lawan itu membatalkan wudu niku aridah. Hanya teko. Artinya napa? Ya iso di wudu urung salat batal. Padahal tujuan dari wudu asline niku kanggo sapa? Kanggo salat. Nah, mulane dianjurno kon salat sunnah li syukril wudu. Farubbama yaqra'ul hadatsu qabla shalah. Terkadang awake dhewe bar wudu durung nglakoni salat wis batal. Fayan tagidul wudu kita batal wa yudhi usaiyu. Nggih. Akhirnya nopo sia-sia wudu kita karena tujuan wudu niku kanggo salat. Baru wudu malah batal. Sebenarnya berarti sholat wudu kita tadi sia-sia. Fal mubadaratu ila rakaataini istifaan li maqsudil wudu qabla al fawat. Makanya cepat-cepat nglakoni 2 rakaat setelah wudu iku padha karo nuhoni nggih napa niku nglaksanakno tujuan wudu sing tenanan sebelumnya qabla al fawat, sebelumnya entek waktune wudu. Artinya napa sedurunge batal. Nggih. Olane tak kali ini Dewi Al-Ghazali wau tujuan wudu niku kanggo salat. Rene awake dhewe bar wudu iku urung ngerti batale kapan. Mulai cepet-cepet nglakoni salat dan tujuan wudu niku terlaksana. Karena tujuan wudu niku kanggo salat. Cepet-cepet salat apa? Rakaataini ba'dal wudu. 2 rakaat setelah wudu atau li syukril wudu. Wa urifa dzalika di hadis Bilal mengenai tentang sholat 2 rakaat ba'dal wudu ini, kita tahu dari hadisnya sahabat Bilal bin Rabah. Qala sallallahu alaihi wasallam, ada Nabi dawuh, ketika itu Rasulullah bertanya sama sahabat Bilal, dakhaltul jannah. Iki kanjeng Nabi dawuh ngoten. Dakhaltul jannata fara'aitu Bilalan fiha. Aku pernah memasuki surga dan aku melihat Bilal ada di sana. Kanjeng Nabi nalikane Isra Mi'raj dijak nglencer malaikat Jibril tekan surga. Ning surga Kanjeng Nabi mirsani Bilal, sahabat Bilal. Faqultu li Bilalin. Nah, bacane Kanjeng Nabi wangsul kondur saking Isra Mi'raj lajeng manggi sahabat Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu ditakoni karo Kanjeng Nabi, "Bima sabaqtani ilal jannah?" Bilal, kowe kok iso ndhisiki aku wis tekan surga iku amalmu apa Bilal? Bima sabaqtani ilal jannah.
dengan amal apa engkau mendahuluiku Bilal sampai engkau sudah sampai di surga padahal aku belum. Kanjeng Nabi. Faqala Bilal, sahabat Bilal bin Rabah jawabi, la arifu syai'an illa anni la ahdisu wudu'an illa usalli aqibahu rak'ataini. Au kama qala. Kanjeng Nabi, kula boten ngertos napa-napa, mong wae kula niki gadah napa niku kebiasaan setiap kali kula badha wudu, kula niki nglampahi salat kalih rakaat. Jadi sebab sahabat Bilal nggadahi kebiasaan salat 2 rakaat setelah wudu niki lah sing dadosake Kanjeng Nabi ngantos dawuh bima sabaktani ilal jannah. Dengan amal apa Bilal engkau mendahului aku sampai ke surga. Jadi ini sahabat Bilal boten apa niku boten njaluk izin Kanjeng Nabi dhisik. Ini inisiatifnya sahabat Bilal diri. Olane asline salat niki asline niku hukume niku awal-awale niku bid'ah. Nggih, apa bid'ah? Karena sing mulai niku sinten? Sahabat Bilal. Kanjeng Nabi boten lampahi. Boten. Tapi sahabat dari Kanjeng Nabi niku pun ngertos pengakuan saking sahabat Bilal bin Rabah, kemudian Kanjeng Nabi dawuh, "Ma min ahadin." Niki sing liwat yo. "Ma min ahadin yatawaddau fa yuhsinul wudu'a wa yusalli rak'ataini yuqbilu biqalbi wa wajhihi 'alaihima illa wajabat lahul jannah." Tidak ada seorang yang melakukan wudu kemudian memperbaiki wudunya, wudu dengan baik, kemudian melakukan salat 2 rakaat dengan hati yang benar-benar madhep ring Gusti Allah, kecuali ia akan masuk surga. Jadi napa wong sing biasakno salat 2 rakaat setelah wudu pasti akan masuk surga. Illa wajabat lahul jannah. Di dalam satu riwayat malih didhawuhna Kanjeng Nabi, man tawaddoa nahwa wudu'i hada. Barang siapa yang melakukan wudu seperti wuduku ini, summa qoma faraka'a rak'ataini, kemudian dia melakukan berdiri, melakukan rukuk, tegese salat 2 rakaat, la yuhaddisu fiha nafsa, ketika dia salat artine mboten kontak napa-napa, tegese napa khusyuk, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Dosa-dosane sing wis kliwat bakal diampuni Gusti Allah. Mulane wong sing biasane salat li syukril wudu atau salat rak'ataini ba'dal wudu, jadi jaminan Kanjeng Nabi siji wajabat laul jannah, pasti masuk surga. Nomor loro dosa-dosa sing wis kliwat bakal diampuni Gusti Allah. Tapi kuncine kudune la yuhaddisu fihi ma nafsa, kudune salate khusyuk. Nggih, kudune salate khusyuk. Artine aja retek napa-napa. Jadi niku nggih. Niku sing terakhir mawon. Jadi salat li syukril wudu atau salat rak'ataini ba'dal wudu niku asline pertama kali niku nggih sing nglampahi sahabat Bilal bin Rabah. Tapi setelah Kanjeng Nabi pirsa pengakuan sahabat Bilal bin Rabah, akhirnya Kanjeng Nabi dawuhna nuduhna fadilahe keutamaane salat rak'ataini ba'dal wudu atau li syukril wudu. Lah wis sing terakhir kan tata carane sakniki. Tata carane salat li syukril wudu niku ya seperti biasa, sholat 2 rakaat seperti biasa, bacaannya bebas. Baca Fatihah, surat-suratnya bebas. Boleh Qul ya ayyuhal kafirun sama Al-Ikhlas. Cuma para ulama niku dawuhna nek sampean apal niku dianjuri rakaat pertama setelah membaca Fatihah membaca surat An-Nisa ayat 64. Unune ayate walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Setelah baca surat ayat itu kemudian baca astaghfirullah 3 kali. Astaghfirullah, astaghfirullah 3 kali. Kemudian disambung baca surat Al-Kafirun. Pada dina iki kan niki bacaan surat sing apik diwaca sajroning nglakoni salat li syukril wudu atau salat 2 rakaat ba'da wudu. Rakaat pertama ba'da Fatihah maca ayat surat An-Nisa ayat 64. Walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahima.
kemudian maca astaghfirullah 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 ping 3, terus disambung surat Al-Kafirun 1 kali. Untuk rakaat kedua setelah membaca Fatihah kemudian membaca surat An-Nisa ayat 110. Bunyinya ayat wa may ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafurur rahima. Terus maca astagfirullah ping 3. Astagfirullah astagfirullah astagfirullah, kemudian disambung baca surat Al-Ikhlas. An-Nisa ayat berapa tadi Pak? Sing rakaat Kedua. kedua 110. Kau coba cek ya nek mau salah. 110. Uline dawuh wa may ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillah yajidillaha ghafurur rahim. Iku ayat kedua, rakaat kedua. Bar maca ayat niku langsung disambung astaghfirullah astagfirullah astagfirullah 3 kali. Kemudian Al-Ikhlas 1 kali. Bon. Tadi ku salam biasa ini seperti biasa. Itu tata cara salat lisyukril wudu sing utama sing dinukil saka dawuhipun para ulama sing jelas menukil dari beberapa riwayat saka Kanjeng Nabi. Kita baleni ya nggih, sampeyan yang nglakoni salat lisyukril wudu apike rakaat pertama setelah membaca surat Fatihah membaca ayat An-Nisa, surat An-Nisa ayat 64, kemudian membaca astagfirullah 3 kali, kemudian Al-Kafirun. Rakaat kedua setelah membaca Fatihah membaca surat An-Nisa ayat 110, terus astagfirullah ping 3 disambung surat Al-Ikhlas. Nah niku jaminane Kanjeng Nabi wae nggih, siji wajabat lahul jannah, wong mau bakal dijamin mlebu surga. Nomor 2 dosa-dosane sing wis liwat bakal diampuni Gusti Allah taala. Mugi-mugi kita saged ngamalake sedaya ilmu ingkang dipun titipake Allah taala. Amin Allahumma amin. Mugi wonten rahman fatipun. Masalah tahiyatul masjid itu maksimal rakaat itu berapa? Terus kedua jawab anten misalnya di ini kan rangkai kodok. Nah, misalnya sibuk daripada mengkorek sejawabi langsung dijawab sih. Nah, misalnya jadi ada nih urung bar tapi sejawabi kayak pas ngerti itu nih Gus Badawi pas nikahan Sobiri dan itu ribut. Yang pertama tahiyatul masjid boten wonten batase, Pak. Fasaidan yang niku boten wonten batase rakaat. Boten wonten. Tapi dengan catatan salamnya harus 1. Salamnya harus 1. Nah misalnya salamnya niku lebih dari 1 sing dadi cuma 2 rakaat di awal. Berarti ganjil apa? Napa? Ganjil misalnya ganjil 5, 7. Ganjil apa salat mau berarti? Witir. Berarti kan Witir misalnya. Witir misalnya iki. Misalnya witir. Enggak maksudnya tahiyatul masjid. Tapi kan maksudnya tidak ada batasnya. Berarti kan dengan catatan 1 salam dan genep. Iya pastinya nggih. Genep nggih. Kan satu-satunya salat ganjil kan namung witir. Kan ngoten nggih. Jadi fasaidan teng al-ikya wau Imam Ghazali dawuhna rakaataini fasaidan. Saidan niku ora ono batese. Tapi dengan catatan kudune salame siji terakhir tok. Misalnya sampean pengen nglakoni tahiyatul masjid 10 rakaat. Kenging sah. Ning 10 rakaat sampean rombong langsung pun sak salaman tok. Nek 2 rakaat pertama kau salam, nggih, utawa lagi tekan 6 rakaat sampean salam, bariku nerosno sampai tekan 10 sing dadi cuma 2 sing pertama. Sing liyane mboten dadi tahiyatul masjid. Itu Mbak. Lah terus yang kedua jawabi adzan disiir Mbak. Ah niku aku durung ngerti aku iki. Durung pernah maca. Lah sing kan ada kejadian ini pas nikahnya Sobiri. Gus Badawi. Disi Allah alam Bu Gus Badawi niku pun ngerti napa wonten dasare watake mungkin ana. Nek kula dhewe ngertos. Saya ngerti kula nggih beberapa kitab sing tak jumpai nggih kados penjelasannya Al-Ghazali modele dikodoni. Nggih. Nek disi iku durung ora nggih.
daripada ora jawab didisi ya Dari Oktober. disi sih. Dan itu kaya-kaya kok ngono mboten patek logis ya. Karena jawab adzan kan ibadah untuk ganjaran. Lan jawab apa jenenge nek al-Ghazali mau kan ibaratno ngondoki. Jadi aja sampai biasakno ninggalno ibadah sunnah. Dikodhoki ya termasuk jawab adzan itu sunnah. Makanya aja dibiasakno ninggal sunnah. Mane carane dikodhoki. Nek disi niku sing kula dereng ngertos.